Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismaois. Waya cilik no kuwi mergawe mbikan. No. Wayahe sampai budal ning ngene randu. Iki ape budal kae gak sido, guys. Soalnya Pak Riko sampai mulai dan akhirnya ngenteni misan. Terus budale iki pas bengi. Tekan Jambi cek salin tapi Perius tak dandani misal jadi teko kono karek budal buah. Aku sayaan kok Pak motor kuwi wong. Anak katokan sik. Aku lagi anu sepatu kae. Terus sendali diwiling kono sore. Mangano iki melon dah kene dereng. Woi, Mbah Mbok tuku. Kae makei melon, make ngekei semangka. Loro. Buke titip wah abot-abot ora apa-apa enak cek adus Pak Riko bari cek sarapan gak mbok entekne Pet Nyai wae kok. sidikno buah Lah mergawe gak timbang bengi ya anak gawean iki gawean. Pak Embri Iya, Mbah. iya kena apa nek enak ya budal nek enak ya piye ya wis rezeki negara ya Pak Riko juga suwe-suwe nang omah pindah budal neh ndelek liyane pindahan guys mergawe terus piye Tok mangan, tok popo. apa-apa Oh, dhuwit iki nggo apa nggo ngene iki rek buah nek ngene bateh gak Nek bawang mati. buah mati ya nek apa Kok iki enek gandengane pokoke. jenenge wis omah dhewe bedal omah dhewe ya wangi terjun ape gak buah iki wong peté ini panas e kok ki nek sore apa ape ana sore buah ape bengi lah kok nek udan kono usum udan angin saiki nek sore dadine ora kaya nek anu da budal saiki jagung dah wis bengi ndang turu rasa pengen rono ya rono minggu ning gone buke sik Tenggil bareng-bareng ngerti ya terus ngidul oh coba iki lho. Cuma buke sik pesa apa anu piring dan delay gawan yo tetep masa kejablas bareng-bareng ponakanku ki wong sik ning gone jeruk ning gone Rika ajan sing irmane yo anan kita ada tas wis wis kuwi tok mongko paling yo nginep suweng ngonoan mbok karek kuwi yo rong bengi wis Bengi, boleh rong bengi. Minggu. Iya. Minggu. tak ijino yo ora aku malah nek rencana ki malah kemis kae kemis mulai sekolah ngono bersekolah dadi apane pengen mulai ya wis tak enteni misan cek kesel nek kon masuk rono dadine yo ngenteni sewengi karena mau masih ben istirahat wis penak kono dan angin terus kok mak mulung iya ben sore iki dene nek banjir jam 3 jam 4 wis jam 4 wis udan cilikno per wah jadi sendalnya biru kalau rupanya kayak mana kata ombak di bulanan apa gimana coba entekno sarapan sih ora enak kowe enggak goreng ya mah tak sarapan bar goreng sing nirane digobong di ning kono entekno sarapan tadi aku sambil kok ora karuan parake Jamur pasang. heeh gak ngarep nanti biar pecus tok ngapa tapi gak buah ki piye penting stok
koncoan lho. Ya wis nanti kita lanjut di jalan. Udah budak gak panas. Berangkat lebih ya. Nek, budal. Mulan. Duh, Peri ning guri ae lah wis. Ki kok ora ewo. Wes gak sing kari. Gak. Wis, dadah, Mak. Ya. Ring sini gak apa-apa yang. Film banget. Tas mer. Lek, lewat endi ya? Lewat kulon nek yo kena apa lah yo sekitar. Kita berangkat. Kita berangkat. Jalannya dibangun, guys. Iya. Wis separo. Iki di Betekan. Betekan. Truk. Ndak ombo kok. Wala ombo. Betekan guys sampai teko kene. Ono wis dadi balik. Sampai teko kono wis. Awas ya. Iki wis halus. Oh kabeh. Paling teko Dong Tuban iki. Bangun tenan, tambah ombo ya diambakno. Oh, jos ah. Bakal iki dalan randu sing elek bakal apik. Pinter iki. Nah, ngene lho, goroi. Dalan sing bener-bener elek dibangun. Soale iki dalan gede. Soalnya randu itu terminalnya aktif. Dadi dinggo bis-bis gede sing arah Cepu Randu lho kae. Ini sing bangun proyek dia. Proyek di sing bangun. Oh, proyek sing menang tender. Oh, no. Jadi kita gak roh ya. Sing wani murah yang menang. Bangun. Ibu Pandi ya. Mbak Romo. Jogane dong ini kono. Iya. Ana seseorang. Arek Dong Tuban ngulon kuwi ya elek. Terus di dinding kuwi ya elek. Beda. Antri. Antrian nih. Pembangunan masjid.
soalnya dinding wis apik. Walah bakale apik kabeh. Kene iki kan rusak parah kene iki. Dinding iki, guys. Sampai teko dengan wis teko Kadengan, guys. Iki wis sampai teko ngene Mbak Isma lho, wis masuki area kene Kadengan. Oke nih, kilo ae sak jam. Boleh nek sak jam bora mang. Ape sore kok udan, ora kaya nek ngene iki. Memasuki desa Mbekutuk. Oke, nyampe desa Mbekutuk. Masuk sini. Dono sekolahane Ibu Per, sekolahane Mbak Isma kalau SD ini di sini pemirsa. Sekolahnya di sini. Dulu masih jelek, saiki wis apik. Minggu Mas jembatan ini jadi cerek alon-alon ya emang nyunting kok banter koyok apa pembalap ning ndi wis dadi bisa cek lagi ngisor. Jadi mangke apa pengen nyunting ki numpake koyo alap-alap, gak gelem alon-alon sing tenang. Banter. Anu alap-alap. Yo. Teko iki. Desa Jambi. Itu paling ngidul lah tak. Ngidul ya wis kebareng ya. Wah,
Ngidul tenan. Ngidul. Hah? Tenan dikancing apa ora? Digembok. Alah, guys, sing siji wis teko kene, sing siji urung. Enten-entenan neh, gak sido buah akhire engko. Ora bar beduk. Jek ngenteni Rika karo sapa? Lah udan ning omah. Oh, cok kok merodi. Bojone do gak ning omah kabeh. Rika mbek Pak Em. Anak loro. Mbah nyatane. Turu. Iki yang Joko, gak sah Joko wanya banyak mau dan ding. Gugah. Saru ndak boleh apa kayak isi. Oh, Pak Juki jek ning ndi kira ada rene-rene ngenteni kok setahun. Ngenteni Rika. Lho, maksudnya kene ndi? Njero. Wene jero. Gage selak panas. Nangking es teh ya, Pak. Ngombe es teh dhewe-dhewe. Tukokno es teh. apa? Salon. Peri kon mah. Lha piye dipotong ndek nek Peri rambuté iso boke dindek nek ngadeg rambuté. Rambuté elek. Kalau Peri ku langsung ngadeg rambuté. Peri ora gelem potong kok. Mulai. Masak doe masak rica-rica iki. Buku mbek pake wis ning kidul, ndelalah bisane wis do mulih bobol. Ya wis. Arek budal iki engko. Wah. Coba apa terus? Lho. Lah buke ning kono. Peri menteh kok ae. Kak ngojek nembuh wong buah. Jek ngenteni Rika mbek Mas Juki. Ini berjuang bisa. Alah. Sendal. Biasanya udah mulai. Bisa nek nyane mulai. Ya jemuah rek. Ayo tak joli. Wis dilutok. Lah ya. Iki cek menunggu gak situ budal-budal guys, cek ngenteni Mas ambekan Oh, rese Dek bilang Rika. Mbak Pak Seli. celuk mbah ra gendem. Yo kae. Dulang emoh. Ya Allah. Wis bangun. Anake Didi kan Mas mau Didi. jalan tahu kuwi mangan Lho Mas Didi ya teko kabeh. Mbak Lili. bali lega. Oh. Mbak Ana. Mas Santo. Itu ibu ya, ora pedes iki. Jo nang kene. Kenanam. Mbak Ana, melok. Iya ya. Ora aku salah. Benernya rene. Buka sih. Kita sudah ada di sini. Aku mangan mlebu rene kok lali, gak tak syuting kok kono. Guys, iki lho tamune mlebu. Ojo ngedek YouTube kok. Oh. Tamune mlebu mawon. Jempalik ora karo-karo. Ning kono. Nang malor. Sampai iki sumu lamu kok keduri ya. Gundul Kak. Dipasem tok isi endi mau? Aku dipas dulu. Wis. Guys, kita makan soto. Sampai camping aku. Soto bodi. Soto ngombene es. Dek, nyah jare menjuk es wis. Tak ngono HP kok. Ketelak kowe. Ketelak guys, tek Merosar li. Lagi. Ha. Dangdutnya bisa acak tuh, Gum. Dok. Boleh bengi Apa? Tadi. Gak ero. Kana berapa ya? Piye ayo Peri ya? Iki lho. Iki apa le? Iki lho. Ini. Piye? Kling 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 kling. Orjene wis mulai urut
kaca. Iki Facebook Pro. Yo lah. Alah, aku nek gak ujug yen wis ora. Podo karo bayar. Mamiku guys. Mamiku. Aspak lu telung. Pekamen jawab, Mbak. Tisu, Mbak. Gayung tisu kae, Mbak. Nah, Facebook. Ya Allah, cipokan tisu ar sampean bel. Jarak ini tuh udah bisa Panasin bolos, kering BS. Panas, mah. Oh, teh pasku lagi tangguh kok. Mah.